Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'ahum rasulun min 'indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabada fariqum minal utul kitab kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Walamma ja'ahum lan ing dalam semangsane teka ing Bani Israil sapa rasulun utusan tegese Nabi Muhammad min ing dilai kang saking ngersane Allah musaddiqun kang beneraken sapa rasul lima maring barang ma'hum kang sartane Bani Israil nabada mongko buang sapa farikun pantan minal ladina sange wong akeh utu kang den paringi sapa alladina alkitab ing kitab Allah buang kitab Allah ing kitabe Allah tegese Taurat waro adhuhurim ing dalam burine gegere farikun ka'anahum kaya sak temene farikun iku layak lamuna ora weruh sapa farikun. Dan setelah datang kepada mereka seorang Rasul Muhammad dari Allah yang membenarkan apa yang ada pada mereka, sebagian dari orang-orang yang diberi kitab Taurat melempar kitab Allah itu ke belakang punggung seakan mereka tidak tahu. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Wattabau lan anut sapa Bani Israil maing barang tatluang padha maca sapa asyaitunu setan-setan ala mulki Sulaiman ing atase kratone Nabi Sulaiman tegese minasihir wa maka forolan ora kufur sapa Sulaiman Nabi Sulaiman tegese lam ya'mal sihir orang lakoni sihir lianahu kufrun karena nglakoni syirik kufur walakin nasyayatinal tapine setan iku kafaru padha kufur sapa setan yu'allimuna mulangaken sapa syayatin anna sing menungso asyir ing sihir wa malan ing barang tegese ing sihir unjile kang den turunaken apa ma'alal malakaini ing atase malaikat loro bibabila ing dalem tanah Babil Harut rupane Harut wa Marut lan Marut wa ma yu'allimani lan ora mulang sapa Harut Marut min ahadin ing wong suci hatta yakula singgo ngucap sapa Harut Marut innama nahnu angin pestine utawi kita iku fitnatun dadi coba fala takfur moko aja ngufuri sapa sira tegese aja ngufuri bitaklim sihir kelawan belajar sihir fayata'allamuna mongko belajar sapa nas minhuma sangga Harut Marut ma ing barang yufariquna kang bisa megatake sapa nas bi kelawan ma bainal mar'i ing dalem antarane wong suci wa zawji lan bojone mar'i wa ma hum lan ora ana utawi saharah tukang-tukang sihir ora ana iku bidorina pira-pira kang bisa mbahayani bi lan mamin ahadin ing wong suci illa bi idznillah kejaba kelawan kersane Allah wa yata'allamu lan belajar sapa saharah tukang sihir ma ing barang yauduru kang bahayani apa ma ing saharah wala yang fa'ulan ora manfaate bama ing saharah wala qad alim lan yakti teman-teman ngerti sapa Yahudi laman yakti utai wong ishtaro kang milih sapa man ing sihir
Bismillahirrahmanirrahim iku malahu ora ana iku kaduwe man fil akhirati ing dalam akhirat min khulaqin utai bagian swarga wala bisalan iku ala temen yakti iku ala temen apa ma barang syarau kang adol sapa man bi kelawan ma angfusam ing awak dhewe ne man istara iku mahu. Bismillahirrahmanirrahim tegese kufur utawa belajar sihir. Laukan lamun ana sapa man sing belajar iku mau iku ya lamun ngerti sapa man dan mereka mengikuti apa yang dibaca oleh setan-setan pada masa kerajaan Sulaiman. Sulaiman itu tidak kafir, tetapi setan-setan itulah yang kafir. Mereka mengajarkan sihir kepada manusia dan apa yang diturunkan kepada dua malaikat di negeri Babilonia yaitu Harut dan Marut. Padahal keduanya tidak mengajarkan sesuatu kepada seseorang sebelum mengatakan, sesungguhnya kami hanyalah cobaan bagimu. Sebab itu janganlah kafir. Maka mereka mempelajari dari keduanya malaikat itu apa yang dapat memisahkan antara seorang suami dengan istrinya. Mereka tidak akan dapat mencelakakan seseorang dengan sihirnya kecuali dengan izin Allah. Mereka mempelajari sesuatu yang mencelakakan dan tidak memberi manfaat kepada mereka. Dan sungguh mereka sudah tahu, barang siapa membeli menggunakan sihir itu niscaya tidak akan mendapat keuntungan di akhirat. Dan sungguh sangatlah buruk perbuatan mereka yang menjual dirinya dengan sihir sekiranya mereka tahu. Walau annahum amanu wattaqaw lamasubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Walau annahum lan lamun tetep sak temene Bani Israil iku lamuno sak temene Bani Israil iku amanu padha iman sapa Bani Israil wattaqaw lan wedi sapa Bani Israil masuban yakti utawi ganjaran min ing dilai sangka ngersane Allah iku khairun luwih bagus laukanu lamun ana sapa Bani Israil iku ya lamun ngerti sapa Bani Israil. Dan jika mereka beriman dan bertakwa pahala dari Allah pasti lebih baik sekiranya mereka tahu. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina adzabun alim. Ya ayyuhalladzina hi eling-eling wong akeh amanu kang beriman sapa alladzina la taqulu aja ngucap sira kabeh aja ngucap ra'ina lafat ra'ina reksa utawa perhatikan ya perhatekno sira ing ingsun atau ngreksa sira ingsun wakulu tapi wakulu ngucap sira ungdurna ing lafal ungdurna wasma'u ungdurna dadi gantine ro'ina dadi ro'ina iki mengejek asli kata mengejek Kanjeng Nabi gantikan dengan ungdurna ing lafal ungdurna wasma'u lan ngrung ana sira ing matuk marun apa sing diperintah sira bilan walil kafiri kedua wong kafir adzabun tapi hisu alimun kang larakake wahai orang-orang yang beriman janganlah kamu katakan ra'ina tetapi katakanlah ungdurna dan dengarkanlah dan orang-orang kafir akan mendapat adab yang pedih. Ra'ina artinya perhatikanlah kami, tapi orang Yahudi bersungut mengucapkannya sehingga yang mereka maksud ialah ru'unah yang artinya bodoh sebagai ejekan kepada Rasulullah SAW. Itulah sebabnya Allah menyuruh sahabat-sahabat menukar ro'ina dengan ungdurna yang sama artinya dengan ro'ina. Ma yawaddul ladzina kafaru min ahlil kitabi walal musyrikina ayunazzala alaikum min khairin min rabbikum wallahu yakhtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dzul fadlil azim. Maya wadu ora demen sapa alladzina wa akeh kafir kang padha kufur sapa alladzina min ahli kitab sangka ahli kitab wal musyrikin ora demen sapa musyrik ayunazzil aida den turunaken alaikum ing atas sira kabeh apa min khairin kebagusan utawa wahyu mirabikum saking pangeran sira kabeh. Wallahu ta'ala yakhtasu nartamtakan Allah bi rahmati kelawan rahmati Allah ainu buatihi man ing wong yasha'u kang kersakaken Allah ing man
Muhammad tegese nabine Allah nih. Wallahu ta'ala kudul fadli kan duweni anugerah al-azim kang agung. Orang-orang kafir dan ahli kitab dan orang-orang musyrik tidak menginginkan diturunkannya kepadamu suatu kebaikan dari Tuhanmu, tetapi secara khusus Allah memberi rahmanya kepada orang yang Dia kehendaki, dan Allah pemilik karunia yang besar. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Manangsah lamun nyalini sapa ingsun min ayatin setengah saking ayat atau ing ayat au nungsya utawa ninggal ingsun ing ayat nakti mongko nekani sapa ingsun bi khairin kelawan kang luwih bagus minha saking ayat au misila utawa sepadane ayat. Alam ta'lam ana ta ora weruh sapa sira anallah ing sak temene Allah ala kulli syai'in atase saben-saben suci qadirun kuwasa dat kang kuwasa. Ayat yang kami batalkan atau kami hilangkan dari ingatan pasti kami ganti dengan yang lebih baik atau yang sebanding dengannya. Tidakkah kamu tahu bahwa Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu? Alam ta'lam anna Allah lahu mulkus samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Alam ta'lam ana ta ora weruh sapa sira anna Allah ing sak temene Allah iku lahu iku dhewe Allah mulkus samawati utawi kerajaan langit-langit wal ard lan bumi. Wa ma lakum lan ora ana iku kedue sira kabeh min dunillahi saking saliyane Allah miwalin utawi wong kang ngasihi. Bismillah tegese malik utawa mutawalin wong kang ngasih wala nasirinan ora wong kang nulungi. Tidakkah kamu tahu bahwa Allah memiliki kerajaan langit dan bumi dan tidak ada bagimu pelindung dan penolong selain Allah? Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa may yatabaddalil kufra bil imani faqad dhalla sawa'as sabil. Am turiduna utawa ana toh karep sapa sira ang tasal ing yen to nyuwun sapa sira rasulakum ing utusan sira kabeh kama sule kaya oleh den suwuni sapa Musa Nabi Musa min qabl sing sadurunge iki hadar rasul min qali qaum Musa arinallah jahratan wa gharitaqin. Nutune kepengin roh Allah secara terang-terangan. Bismillahirrahmanirrahim. Utawi sapa wong iku yatabaddal aweh ganti sapa man amrih ganti al kufra ing kufur bil iman kelawan iman. Faqad dhalla mongko sasar sapa man sawa as-sabila ing bojongane iku luruse dalan. Ataukah kamu hendak meminta kepada Rasulmu Muhammad seperti halnya Musa diminta Bani Israel dahulu? Barang siapa mengganti iman dengan kekafiran, maka sungguh dia telah tersesat dari jalan yang lurus. Wadda katsirum min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta yati Allah bi amrih innallaha ala kulli syai'in qadir. Wadda demen sapa kasirun wong akeh min ahli kitab saking ahli kitab demen law yaruddunakum ing yen to balekaken sapa kasirun ing sira kabeh min ba'di imanikum saking sakwise imane sira kabeh kufaron khale dadi pira-pira kang kafir maneh hasadan krana drengki min ing dianggusim kang saking sandinge pira-pira awake kasirun min ba'di mata bayana saking sakwise dadi pertelo lahum kedue kasirun opal haku hak fa'fu mongko ninggalo sira. Bismillahirrahmanirrahim. Ing kasirun mau wasfahu lan mingo sapa sira hatta ya singgo nekani sapa Allah Gusti Allah bi amri lan dawe Allah
Innallaha satemene Allah ala kulli syai'in ing ngatasé saben suci ku qadirun dat kang kuwasa. Banyak di antara ahli kitab menginginkan sekiranya mereka dapat mengembalikan kamu setelah kamu beriman menjadi kafir kembali karena rasa dengki dalam diri mereka setelah kebenaran jelas bagi mereka. Maka maafkanlah dan berlapang dadalah sampai Allah memberikan perintahnya. Sungguh Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Waqimus sholata wa atuz zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallah innallaha bima ta'maluna basir. Waqimu lan jumenengono sira as-sholata ing salat wa atulan nekanono sira zakat ing zakah. Wa malane ing ndi perkara tuqaddimu kang lakoni sapa sira kabeh ing mali anfusikum krana awake sira kabeh. Bayane min khairin saking ngabukti to ngakoni kebagusan ngabukti tajiduhu mongko nemu sapa sira ing ganjarane ma ing dalam ngersane Allah. Innallaha satemene Allah bimaklan barang tak melu kang nglakoni sapa sira kabeh iku basirun dan kang ngudana ini to pirsa. Dan laksanakan sholat, tunaikan zakat dan segala kebaikan yang kamu kerjakan untuk dirimu, kamu akan mendapatkannya pahala di sisi Allah. Sungguh Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Wa qalu lan ngucap sapa Yahudi Nasara la yadkhula ora bakal mlebu aljannata ing swarga sapa ilaman kejaba wong kana kang ana sebaban iku hudan. Pira-pira wong Yahudi au Nasara ta pira-pira Nasrani. Tilka temong kono kaulah pengucap iku amani yuhum pira-pira lamunane Yahudi Nasara. Kul ngucap sira Muhammad hatu nekana sira kabeh burhanakum ing dalil pertanda sira kabeh ing kuntum. Lamun ana sira kabeh sadikina pira-pira kang temen. Dan mereka Yahudi dan Nasrani berkata tidak akan masuk surga kecuali orang Yahudi atau Nasrani. Itu hanya angan-angan mereka. Katakanlah Muhammad, tunjukkan bukti kebenaranmu jika kamu orang-orang yang benar. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu 'inda rabbih wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Bala hiya yadkhulu jannah man utai sapa iku aslama masrahaken sapa man wajahu ing jiwane man lillahi karena Allah temaring Allah wa hale utawi man aslama ku musyrik kang nyuwejake falahu mongko iku kadhe man aslama ajru utawi ganjarane man aslama ing darobi ana ngersane pangerane man aslama wala khaufun lan ora ana wedi ku alim ing atase man aslama walahum lan ora ana iman aslama ku yahzan padha susah. Tidak, barang siapa menyerahkan diri sepenuhnya kepada Allah dan dia berbuat baik, dia mendapat pahala di sisi Tuhannya dan tidak ada rasa takut pada mereka dan mereka tidak bersedih hati. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Waqalat lan ngucap sapa Yahudi pira-pira Yahudi laisat ora ana sapa Nasara pira-pira Nasrani ku ala syen suci-suci. Waqalat balik ngucap sapa Nasara pira-pira Nasrani laisat ora ana sapa Yahudi wong Yahudi iku ala syen suci-suci. Wa hum khali utawi Yahudi Nasara ku yadluna padha maca sapa Yahudi Nasara kitab kadalika halika dene mengkono pengucap kang tinutur. Kala ngucap sapa alladzina wong akeh tegese musyrikun la ya alamun kang ora ngerti sapa alladzina misla qaulum ing sepadane ucapan Yahudi Nasara. Fallahu mangkote Allah ku yahkumu ngukumi sapa Allah bainam ing dalem antarane nas yaumul kiamat ing dalem dina kiamat
fima dalam barang kanu kang ana sapa nas fi dalam aku yakhtalifuna persulayan sapa nas. Bismillahirrahmanirrahim. Dan orang Yahudi berkata, orang Nasrani tidak memiliki suatu pegangan. Dan orang Nasrani juga berkata, orang-orang Yahudi tidak memiliki suatu pegangan, padahal mereka membaca kitab. Demikianlah pula orang-orang yang tidak berilmu berkata seperti ucapan mereka itu, maka Allah akan mengadili mereka pada hari kiamat tentang apa yang mereka perselisihkan. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Waman ora ana ta wong ku ajlamu luweh nganiaya sapa man miman tinimbang wong mana akang nyegah sapa man masajid ing pira-pira masajid Allah ing pira-pira masjid Allah. Ayat karo ing yen to den sebut fi dalam masajid apa ismu asmane Allah wa sa'alan lumaku sapa man fi kharabi dalam rusak masajid. Ulaika ta samudane mengkono man manaa iku makana ora ana iku lahum kedue ulaik apa ya dakhulu yen to mlebu sapa lek ing masjid illa khaifana kejaba hale pira-pira kang padha wedi walahum iku duwe ulaik fitunya dalam dunya khizyun utawi ina walahum lan iku duwe ulaik fil akhirati dalam akhirat ada benda siksa adimun kang agung. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang melarang di dalam masjid-masjid Allah untuk menyebut namanya dan berusaha merobohkannya? Mereka itu tidak pantas memasukinya kecuali dengan rasa takut kepada Allah. Mereka mendapat kehinaan di dunia dan di akhirat mendapat adab yang berat. Walillahil masyriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah innallaha wasi'un 'alim. Walillahi lan iku kadhewe Allah al masyriq ta arah wetan wal maghrib lan kulon fa aynama tuwallu mongko ing dalem dinggon madhep sira kabeh fa thamma mongko ing dalem kono panggonan wajhullahi kiblate Allah. Fasa memongko ing dalem kono panggonan madhep wajudallahi kiblate Allah. Innallaha sak temene Allah iku wasyun dat kang jembar alimun tur dat kang udanaini. Dan milik Allah timur dan barat kemanapun kamu menghadap di sanalah wajah Allah. Sungguh Allah maha luas maha mengetahui. Wasyudati Allah. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. Waqalan padha ngucap sapa Yahudi Nasara ittakhadha ngalap sapa Allah Gusti Allah waladane anak subhanallah ayu sabihu tegese moho nyucaken ingsun lan muji Allah maha suci ne Allah. Bal balik iku wedohe Allah mate barang bisa mati kang ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi kulun tawi sekabehane perkara iku lau kedue Allah la ketadukon itu nabi kang padha manut. Dan mereka berkata Allah mempunyai anak, maha suci Allah, bahkan miliknya lah apa yang di langit dan di bumi semua tunduk kepadanya. Badi'us samawati wal ard wa idza qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Badi'us samawati ta alaiku dat kang agawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa idza qadha lan alakene ngersakaken Allah amran ing maujudaken perkara fa innama yaqulu mongko angin pesne ngendika sapa lahu maring amran kun fayakun kun maujuda sira fayakun mongko wujud apa amr. Dan Allah pencipta langit dan bumi apabila dia hendak menetapkan sesuatu dia hanya berkata kepadanya jadilah maka jadilah sesuatu itu. Wa qala alladziina la ya'lamuuna laula yukallimuna Allah aw ta'tina ayatun kadzalika qala alladziina min qablihim mithla qawlihim asyabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun.
Wa qala ngucap sapa alladzina wong akeh la ya'lamuna kang ora padha ngerti sapa alladzina laula yukallimuna kenapa ora nggunemi ing kita sapa Allah Gusti Allah au ta'tina teko ing kita apa ayatun ayat kadzalika halika dene mengkono qala alladzina la ya'lamun qala nganti ngucap sapa alladzina wong-wong min qablim kang saking sadurunge alladzina la ya'lamun misla kalam ing sepadane ucapane alladzina la yamun tasyabbah dadi serupa apa kulubuhum ati-atine atau dadi campur apa atine alladzina la ya'lamun utawa alladzina min qablihim qad bayyana teman-teman mertelaken ingsun al ayat ing pira-pira ayat li kaum maring kaum yuqinun kang padha iman sapa kaum. Dan orang-orang yang tidak mengetahui berkata mengapa Allah tidak berbicara dengan kita atau datang tanda-tanda kekuasaannya kepada kita. Demikianlah pula orang-orang yang sebelum mereka telah berkata seperti ucapan mereka itu. Hati mereka serupa. Sesungguhnya telah kami jelaskan tanda-tanda kekuasaan kami kepada orang-orang yang yakin. Inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira wa la tus'alu an ashabil jahim. Inna sak temene ingsun iku arsalnaka ngutus ingsun ing sira bil haqqi kelawan hak tegese bil huda lan pituduh. Basyiran khale kang bebungah wa nadhiran kang meden-medeni. Walatus alon ora bakal ditakoni sapa sira an asabil jahim saking wong kang duweni bagian neraka jahim. Sungguh kami telah mengutus Muhammad dengan kebenaran sebagai pembawa berita gembira dan pemberi peringatan dan engkau tidak akan diminta pertanggungjawaban tentang penghuni-penghuni neraka. Walang tarda anggal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Walang tardalan ora bakal ridho angka sing sira sapa Yahudi wong Yahudi walan Nasara lan ya ora ridho sapa Nasrani hatta tetapi singgo anut sapa sira millatem ing agamane Yahudi Nasrani. Kul ngucap sira Muhammad inna hudallahi sak temene pituduhe Allah. Tegese Islam huwa ya hudallah iku al huda pituduh kang sejati. Wala anita ba'da lan yakti lamun anut sapa sira ahwa ing pira-pira kekarepane Yahudi Nasrani. Ba'dala di dalam sause perkara kang teka pala di ing sira bayane mal ilmu sing wahyu malaka mongko ora ana kudu sira miwin Allah sing Allah mi walin utawi kekasih wala nasiran ora yang kang nulungi. Wahai Bani Israil dan orang-orang Yahudi Nasrani dan Nasrani tidak akan rela kepada Muhammad sebelum engkau mengikuti agama mereka. Katakanlah sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk yang sebenar-benarnya. Dan jika engkau mengikuti keinginan mereka setelah ilmu atau kebenaran sampai kepadamu, tidak akan ada bagimu pelindung dan penolong dari Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Alladzina utai wong akeh atainahum kang wis paring ingsun ing alladzina alkitaba ing kitab iku yatlunahu maca sapa alladzina ing kitab haqqa tilawatihi kelawan sejatine maca ing kitab. Ulaika utai samudhaine mengkono-mengkono alladzina atainahum iku yu'minu padha iman sapa ulaik bihi kelawan kitab. Waman utawi sapa ku yakfur ngufuri sapa man bihi kelawan kitab iku fa ulaika mongko utawi samudhane mengkono-mengkono man yakfur hum ya ulaik iku al khasiruna wong kang padha tuna. Orang-orang yang telah kami beri kitab, mereka membacanya sebagaimana mestinya. Mereka itulah yang beriman kepadanya. Dan barang siapa yang ingkar kepadanya, mereka itulah orang-orang yang rugi. Ya Bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin.
Ya bani Israil he bani Israil udhkuru ilinga sira kabeh nikmat ing namat ingsun allati rupane nikmat an'amtu kang paring sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh wa anilan sak temen ingsun iku fadhaltukum ngutamaken ingsun ing sira kabeh alal alamina ing atase wong alam kabeh. Wahai Bani Israel, ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepadamu dan aku telah melebihkan kamu dari semua umat yang lain di alam ini pada masa itu. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa'uha syafa'atun wa la hum yunsarun. Wattaqu watiya sapa sira kabeh yawman ing dalem siji dina la tajzi kang ora nyukupi apa nafsun awa-awaan an nafsin saking awa-awan kang meneh. Syai'an kelawan suwiji-wiji nyukupi kang kidik wala yukbalun ora den trima minha saka nafsun apa adlun tebusan wala tangfa'u halan ora manfaat ing nafsun apa syafaatun pitulungan to syafaat wala hum lan ora ana te nafsun iku yungsuna den tulungi sapa nafsun apa nafsun. Dan takutlah kamu pada hari ketika tidak seorang pun dapat menggantikan atau membela orang lain sedikit pun. Tebusan tidak diterima, bantuan tidak berguna baginya, dan mereka tidak akan ditolong. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fatammahun. Qala inni ja'iluka linnasi imama. Qala wa min dzurriyyati qala la yanalu ahdi dzalimin. Wa idib talalan ilinga ing dalem nalikane nyoba Ibrahim ing Nabi Ibrahim sapa rabbuhu pangeran Ibrahim bi kalimatin kelawan pira-pira kalimah pira-pira dawuh tegese dawuh rupa pira-pira perintah lan larangan. Fa'atammahunna mongko nekani kanthi sampurna sapa Ibrahim ing kalimah iku mau. Kala dawuh sapa Allah ini sak temene ingsun iku ja'ilu kan dadekake ing sira linnasi maring menungsa imaman ing dadi imam. Kala ngendika sapa Ibrahim wa min dzurriyyati lan saking anak turun ingsun. Kala dawuh sapa Allah layanalu ora merkoleh apa ahdi janji ingsun adzalimuna ing pira-pira kang zalim. Bismillahirrahmanirrahim. Maksud janji bil imamah lan dadi imam. Dan ingatlah ketika Ibrahim diuji Tuhannya dengan beberapa kalimah lalu dia melaksanakannya dengan sempurna. Dia Allah berfirman, sesungguhnya aku menjadikan engkau sebagai pemimpin bagi seluruh manusia. Dia Nabi Ibrahim berkata, dan juga dari anak cucuku. Allah berfirman, benar, tetapi janjiku tidak berlaku bagi orang-orang zalim. Wa in ja'alnal baita masabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war-ruk'is sujud. Wa ij'alna lan ing dalem nalikane dadekaken ingsun al-baita ing bet ing Ka'bah masabatan ing dadi panggonan bali lin-nasi kadhe menungso. Wa amnalan panggonan sentosa watakhidu ngalapo sira kabeh maqam Ibrahim saking makom Ibrahim musala ing dadi panggonan salat. Wa ahidna lan janji to merintah sapa ingsun ila Ibrahim maring Nabi Ibrahim wa Ismail lan Ismail ang tahira tegese lawan yen to nucakaken sira loro baitia ing omah ingsun lito ifina kadhe pira-pira wong kang tawaf wal akifina lan pira-pira wong kang iktikaf war ruku' lan pira-pira kang rukut ruku' as-sujudi tur pira-pira kang sujud.
Dan ingatlah ketika kami menjadikan rumah Ka'bah tempat berkumpul dan tempat yang aman bagi manusia, dan jadikanlah makam Ibrahim itu tempat sholat. Dan telah kami perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf, orang yang iktikaf, orang yang ruku, dan orang yang sujud. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Wa'id qala lan nalikane dawuh ngendika sapa Ibrahim Rabbi duh pangeran ingsun ij'al kula aturin dadosaken tuan hadza ing kilah Makkah balatan ing dadi negara aminan kang sentosa warzuq lan mugi paring rezeki tuan ahline hadza minas samarati saking pira-pira buah-buahan man rupane wong amanah man yo ndadekake man rezekine man rupane ing wong amanah kang iman sapa man mehum sing ahli billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Kula dawuh sapa Allah wa man kafara lan ing wong kafaro kang kufur sapa man fa umati mongko paring enak sapa ingsun ing man kafaro kaulilan kelawan kitik sumator nuli jeblosake ingsun ing man kafaro ila adabin nari maring siksa neraka wa bisa iku saala-alane to ala banget apal masiru panggonan bali utawi neraka. Dan ingatlah ketika Ibrahim berdoa, ya Tuhanku jadikanlah negeri Mekah ini negeri yang aman dan berilah rezeki berupa buah-buahan kepada penduduknya, yaitu di antara mereka yang beriman kepada Allah dan hari kemudian. Dia Allah berfirman, dan kepada orang yang kafir akan aku beri kesenangan sementara, kemudian akan aku paksa dia ke dalam azab neraka, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa idh yarfa' lan elingo nalikane ta wektune ndukurake sapa Ibrahim Nabi Ibrahim al-qawaida ing pira-pira pondasi minal baiti saking Ka'bah wa Ismail lan Ismail Rabbana taqabbal Rabbana tegese padha ndonga sapa wong loro Rabbana padha pangeran ingsun taqabbal mugi nampi tuan minna saking kita aibina ana bangunan kita inna ka ing sak temene tuan antanggih tuan iku asami dat kang midhanget al alim tur dat kang ngudanaini. Dan ingatlah ketika Ibrahim meninggikan pondasi Baitullah bersama Ismail seraya keduanya berdoa, ya Tuhan kami terimalah amal dari kami, sungguh Engkaulah yang maha mendengar maha mengetahui. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana duh pangeran kula waj'al lan mugi dadosaken tuan ing kita muslimaini ing wong kang tunduk karone laka maring tuan wa ming duriyatina waj'al ming duriyatan kula aturi dadosaken tuan saking anak turun kita ummatan ing dadi golongan muslimatan kang tunduk laka dateng tuan wa arinalan mugi paring weruh tuan ing kita manasikana ing pira-pira pelajaran haji kita manasik watub lan mugi nrimo taubat tuan alena ing atase kita innaka sak temene tuan ang tanggih tuan iku at-tawwabu dat kang akeh oleh nrimo taubat ar-rahim kang welas asih. Ya Tuhan kami jadikanlah kami orang yang berserah diri kepadamu dan anak cucu kami juga umat yang berserah diri kepada Engkau.
Dan tunjukkanlah kepada kami cara-cara melakukan ibadah haji kami, dan terimalah tobat kami. Sungguh Engkaulah yang Maha Penerima tobat, Maha Penyayang. Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa zakkihim innaka antal azizul hakim. Rabbana do pangeran kita kula wab'as mugi ngutus tuan fihim ing dalem ahli bait rasulan ing utusan minhum kang saking ahli bait yatlu kang macaaken sapa rasul alaihim ing atas ahli bait ayatika ing pira-pira ayat tuan wa yu'allimuhum lan mulangake sapa rasul ing ahli bait alkitab ing kitab wal hikmata lan hukum-hukum lan ing hikmah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hikmata lan ing hikmah wa zakim lan bersihaken rasul ing Bismillahirrahmanirrahim. Lan bersihaken sapa rasul ing ahli kitab innaka satemene tuan ang tanggih tuan iku azizat kang menang kang mulya al hakim turunda kang wicaksana. Ya Tuhan, kami utuslah di tengah mereka seorang rasul dari kalangan mereka sendiri yang akan membacakan kepada mereka ayat-ayat-Mu dan mengajarkan kitab dan hikmah kepada mereka dan menyucikan mereka. Sungguh Engkaulah yang Maha Perkasa, Maha Bijaksana. Wa may yarghabu 'an millati Ibrahim illa man safiya nafsah wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas sholihin. Wa ma yarghabulan ora sengit amillati Ibrahim sange agama Ibrahim sapa ilaman angin wong lan ora sengit amillati Ibrahim saking agama Ibrahim sapa ilaman kejaba wong safia kang bodho sapa man bodho nafsu awak dhewe man wala qadistofain lan yekti teman-teman milih sapa ingsun ing Ibrahim fitunya ing dalam dunya wa inna lan satene Nabi Ibrahim bil akhirati ing dalam akhirat iku minas sholihin saking golongane wong kang padha saleh. Dan orang yang membenci agama Ibrahim hanyalah orang yang memperbodoh dirinya sendiri, dan sungguh kami telah memilihnya Ibrahim di dunia ini, dan sesungguhnya di akhirat dia termasuk orang-orang yang soleh. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Idh qala ilinga ing dalam nalikane dawuh lahu maring Ibrahim sapa rabbuhu pangeran Ibrahim aslim tunduk sira kala mongko ngendika sapa Ibrahim aslam tunduk ingsun li rabbil alamin maring dat kang mangerani wong alam kabeh. Ingatlah ketika Tuhan berfirman kepada Ibrahim, berserah dirilah. Dia menjawab, aku berserah diri kepada Tuhan seluruh alam. Wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya innallaha astafa lakumul ladina fala tamu innallaha astafa lakumul ladina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa wasolan wasiat biha kelawan milah kelawan apa jineku agama sapa Ibrahim Nabi Ibrahim banihi ing pira-pira putrane Ibrahim wa Yaqub lan wasiat sapa Yaqub ya baniyahi anak-anak ingsun ya baniyahi anak ingsun innallaha satemene Allah ku istofa milih sapa Allah lakum kanggo sira kabeh dina ing agama. Fala tamutunna mongko aja mati temenan sira kabeh illa wa antum kejaba halu tawi sira kabeh ku muslimun pira kang manjing Islam. Dan Ibrahim mewasiatkan ucapan itu kepada anak-anaknya. Demikian pula Yakub, wahai anak-anakku, sesungguhnya Allah telah memilih agama ini untukmu, maka janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan muslim.
Am kuntum syuhada'a id hadara Yaqub wal mautu id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wa nahnu lahu muslimun. Am kuntum apa toh ana sira kabeh ku syuhada pira kang hadir id hadara ing dalem nalikane tumeka Yakub ing Nabi Yakub al maut apa al mautu pati. Id qala rupane ing dalem nalikane ngucap sapa Yakub libani maring pira-pira putrane Yakub ma ing apa tak buduna ma ing endi suci tak buduna nyembah sira kabeh mimpati ing dalem sakwuse mati ingsun kalu mongko padha jawab sobane nak butuh nyembah kita ilahaka ing pangeran panjenengan wa ilaha abaika lan ing pangerane bapak-bapak panjenengan Ibrahim rupane Ibrahim Ismail wa Ishaq ilahan rupane pangeran wahidan kang siji wa nanu khalata wa ingsun lahu maring ilahan wahidan iku muslimuna pira-pira wong kang tunduk. Apakah kamu menjadi saksi saat maut akan menjemput Yakub ketika dia berkata kepada anak-anaknya, apa yang kamu sembah sepeninggalku? Mereka menjawab, kami akan menyembah Tuhanmu dan Tuhan nenek moyangmu yaitu Ibrahim, Ismail dan Ishak, yaitu Tuhan yang Maha Esa, dan kami hanya berserah diri kepadanya. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Tilka temungkon Ibrahim Yakub lan bainahuma antara Ibrahim Yakub iku umat qad khalat kang teman-teman wis kliwat lah. Kaduwe umat apa ma barang kasabat kang lakoni sapa umat ing ma walakum iku dhewe sira kabeh mate barang kasabtu kang lakoni sira kabeh ing ma wala tusaluna lan ora den takoni sira ama sing barang kanu kang ana sapa umat iku ya malah nglakoni sapa umat ing ma. Itulah umat yang telah lalu, baginya apa yang telah mereka usahakan dan bagimu apa yang telah kamu usahakan, dan kamu tidak akan diminta pertanggungjawaban tentang apa yang dahulu mereka kerjakan. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Wa qalu lan ngucap sapa Yahudi utawa Nasrani, kunu ana sira iku hudan dadi wong Yahudi ana nasara utawa dadi wong Nasrani tahtadu mongko la pituduh sira kabeh kul ucap sira Muhammad bal millat Ibrahim balik netapi ingsun ing agama Ibrahim hanifan halim kang condong wa makana ora ana sapa Ibrahim iku minal musyrikin sangka golongane wong musyrik. Dan mereka berkata, jadilah kamu penganut Yahudi atau Nasrani, niscaya kamu mendapat petunjuk. Katakanlah tidak, tetapi kami mengikuti agama Ibrahim yang lurus dan dia tidak termasuk golongan orang yang mempersekutukan Tuhan. Jadi kul ngucap sira pamilata Ibrahim hanifan. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismaila wa Ishaq wa Yaqub wal asbati wa ma udiya Musa wa Isa wa ma udiya nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Kulo ngucap sira kabeh amana iman kita billahi lawan Allah wa malan Al-Qur'an unzila kang den turunaken apa mailana maring kita. Wa malan barang unzila kang den turunaken apa maila Ibrahim maring Ibrahim wa Ismail lan Ismail wa Ishaq lan Ishaq wa Yaqub lan Yaqub. Wala sebadalan pira-pira turune Yaqub wa malan kitab utia kang den paringaken kang den paringi ing masapa Musa wa Isa lan Isa. Wal malan barang uti kang den paringi ing masapa nabiyun para nabi mirapin sanga pangerane nabiyun lan fariku khale ora bedahake sapa kita pena hati ing dalem antarane wong suci minhum kang saking nabiyun wa natawi kita lahu maring Allah iku muslimuna wong kang padha tunduk ta muslim.
Katakanlah kami beriman kepada Allah dan kepada apa yang diturunkan kepada kami dan kepada apa yang diturunkan kepada Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub dan anak cucunya, dan kepada apa yang diberikan kepada Musa dan Isa, serta kepada apa yang diberikan kepada nabi-nabi dari Tuhan mereka. Kami tidak membeda-bedakan seorang pun di antara mereka, dan kami berserah diri kepadanya. Fa'in amanu bimisli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwas samiul alim. Fa in amanu mongko lamun padha iman sapa Yahudi Nasrani bimisli ma kelawan sepadane perkara amantum kang iman sapa sira kabeh pikiran ma faqad hitata mongko teman-teman oleh pituduh sapa Yahudi Nasrani. Wa in tawallo lamun mengo sapa Yahudi Nasrani sangka iman al-iman bihmu fa innamahum mongko angin pesin utawi Yahudi Nasrani ku fisika ing dalam perpecahan atau khilaf. Fasayakfi kahum mongko bakal nyukupi ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Wa huwa ta Allah iku asemudat kang midhanget al-amnu tur kang udanani. Maka jika mereka telah beriman sebagaimana yang kamu imani, sungguh mereka telah mendapat petunjuk. Tetapi jika mereka berpaling, sesungguhnya mereka berada dalam permusuhan dengan. Maka Allah mencukupkan engkau Muhammad terhadap mereka dengan pertolongannya, dan Dia Maha mendengar, Maha mengetahui. Sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibghah wa nahnu lahu 'abidun. Sibghatallah netepake agama ing kita sapa Allah kelawan agamane Allah, tegese agama Islam. Sibghah nyelupake, mencelupkan. Wa man tawi sapa iku asanu bagusaken bismillahirrahmanirrahim. Waman lan ora ana utawi wong iku asanu bagusake man minallah tinimbang sange Allah panesibgotan agamane. Waman tawi iku asanu bagusake minallah apa nesibgotan agamane. Kese waman ora ana utawi wong iku asanu bagusake minallah tiba Allah panesibgotan. Wa ana utawi kita lahum bareng oleh ku abiduna pirang kang nyembah. Sibghah Allah. Sibghah itu celupan Allah, maksudnya agama Allah. Siapa yang lebih baik sibghahnya daripada Allah, dan kepadanya kami menyembah. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Qul ngucap sira Muhammad lahum maring Yahudi Nasrani. Ai lahum atuhajjunana. Ana ta padha mbantah sira kabeh ing ingsun fillahi dalam Allah wa khalate Allah iku rabbuna pangeran ingsun wa rabbukulan pangeran sira kabeh. Walana iku dhewe kita ta ingsun amalana utawi pira-pira amal kita walakum kudu sira kabeh amalakum utawi pira-pira amal sira kabeh wa nanu utawi kita lahu mane alaikum mukhlisuna mung padha murnekaken kabeh. Katakanlah Muhammad, apa kamu hendak berdebat dengan kami tentang Allah, padahal Dia adalah Tuhan kami dan Tuhan kamu. Bagi kami amalan kami, bagi kamu amalan kamu, dan hanya kepadanya kami dengan tulus mengabdikan diri. Am taquluna inna Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbatu kanu hudan aw nasara. Qul a'antum a'lamu amillahu wa man azlamu mimman katama syahadatan 'indahu minallah wa mallahu bighafilin 'amma ta'malun. Am takuluna apa toh utawa ana toh ngucap sira kabeh ina Ibrahim ing sakten Ibrahim wa Ismail lan Ismail wa Ishaq lan Ishaq wa Yakub wal asbat lan anak-anak putune Yakub iku kanu ana sapa Ibrahim sateruse iku hudan wong Yahudi ana sarta Nasrani. Kul ngucap sira Muhammad angtum ana tawi sira kabeh ku alam luweh ngudana ini luweh ngerti amillah utawa amilah tidak utawi Allah iku alamu luweh ngudana ini. Bismillahirrahmanirrahim lan orang tawi wong suci ku adlamu luweh nganiaya miman tinimbang wong kata kang ngumpetaken man syahadatan ing persaksian ing dalam ngersane
Man kata man minallah saking Allah wa mallalan ora utawi oleh ku bi ghafilin kang lali ama sanga barang tak malun kang lakoni sira kabeh ing mah. Ataukah kamu orang-orang Yahudi dan Nasrani berkata bahwa Ibrahim, Ismail dan Ishak, Yakub dan anak cucunya adalah penganut Yahudi atau Nasrani? Katakanlah, kamukah yang lebih tahu atau Allah, dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang menyembunyikan kesaksian dari Allah yang ada padanya? Allah tidak lengah terhadap apa yang kamu kerjakan. Bismillahirrahmanirrahim. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Tilka te mengkono-mengkono bangsa kang wis tinutur iku umatun umat qad khalat kang wis liwat sapa umat laha iku duwe umat mauti barang kasabat kang lakoni sapa umat walakum na iku duwe sira kabeh mauti barang kasabtum kang lakoni sira kabeh. Wala tusaluna ora den takoni sira ama sing barang kanu kang ana sapa umat iku ya malu nglakoni sapa umat. Itulah umat yang telah lalu, baginya apa yang telah mereka usahakan dan bagimu apa yang telah kamu usahakan, dan kamu tidak akan diminta pertanggungjawaban tentang apa yang dahulu mereka kerjakan. Iki ya malu nglakoni sira emang insyaallah la ya malu nglakoni sapa umat. Ngono nggih. Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Qul lillahil masyriqu wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Sayaqulu bakal ngucap sapa sufaha'u pira-pira bodho minan nasi kang saking menungso. Matawi endi suwiji iku walahum ngengoake wema ing Nabi Muhammad lan muslimun kiblatihim andha asangking kiblate Muhammad lan muslimun allati kanu kang ana sapa Nabi Muhammad lan muslimun iku alaiha netepi ngatasi kiblat. Kulo ngucap sira Muhammad illahi iku duwe Allah al masyriqu te arah wetan wal maghrib bulan kulon tegese jihad kuliah semua arah. Yahdi nuduhaken sapa Allah man ing wong yasa kang ngersakaken sapa Allah ing man ila suratin maring dalan mustaqimin kang jejeg tegese dinul Islam. Orang-orang yang kurang akal di antara manusia akan berkata, apakah yang memalingkan mereka muslimin dari kiblat yang dahulu mereka berkiblat kepadanya? Katakanlah Muhammad, milik Allah lah timur dan barat, dia memberi petunjuk kepada siapa yang dia kehendaki ke jalan yang lurus. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَن يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّن يَنقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ. Wa kadzalika lan hale kaya dene mengkono-mengkono hadainakum ilai kama hadainakum ja'alnakum dadake ingsun ing sira kabeh umatan ing umat wasatun kang sedengan kang bagus. Litakunu supaya ana sira kabeh ku syuhada pira-pira saksi alan nasi ing atase menungso. Wa yakunu lan ana sapa rasul alaikum ing atase sira kabeh ku syahidan kang nekseni. Wa ma ja'alna lan ora ndadekake ingsun al kiblat ing kiblat allati kunta kang ana sapa sira iku alaya ing atase kiblat. Ana iku illa lina'lama kejaba krana are ngawruhi ingsun man ing wong yattabi kang anut sapa man ar-rasul ing utusan miman sangka wong yang kalibu kang dadi kebalik man ala akiba ing atase tungkak lorone man. Wa ing lan setune madhep kiblat iku lakabirotan yakti abot kang abot ila alal ladina kejaba ing atase wong akeh hate kang wis nuduhaken ing alladzina sapa Gusti Allah wa makana lan ora ana sapa lekuli yudi kok niat-niake sapa Allah imanakum iman sira kabeh ngono iku ora innallaha sak temene Allah
binasik lan manungsa iku larafun yakti dat kang banget welase rahimun kang asih. Dan demikian pula kami telah menjadikan kamu umat Islam, umat pertengahan, agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia dan agar Rasul Muhammad menjadi saksi atas perbuatan kamu. Kami tidak menjadikan kiblat yang dahulu kamu berkiblat kepadanya, melainkan agar kami mengetahui siapa yang mengikuti Rasul dan siapa yang berbalik ke belakang. Sungguh perpindahan kiblat itu sangat berat kecuali bagi orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah, dan Allah tidak akan menyia-nyiakan imanmu. Sungguh Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang kepada manusia. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Qad narah, teman-teman ningali ingsun taqalluba wajhika ing molak-malike wajah sira fis sama ing dalem langit. Falan waliyannaka mongko bakal ngengokaken temen ingsun ing sira kiblatan ing kiblat tartua kang seneng, kang ridho, kang seneng sira ing kiblat. Fawali mongko ngengokno sira wajah ing wajah sira syatral masjidil haram ing arare Masjidil Haram. Wahai sumakuntum lan ing dalem di panggonan ana sira kabeh fawalu mongko atau tinemu sira kabeh fawalu mongko ing ana sira kabeh ujakum wajah sira kabeh syadrahu ing arare Masjidil Haram. Wa innal ladzina lan satemene wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina alkitab kitab iku la ya'lamuna yakti ngerti sapa alladzina ana ing satemene madhep kiblat iku madhep Syatrul Haram iki Masjidil Haram. Iku al-haqqu tetep mirabin sangka pangerane alladzina wa mallahu lan ora ana ta alaiku bi ghafir dar kang lali ama sing barang ya'maluna kang ngamal sapa alladzina. Kami melihat wajahmu Muhammad sering menengadah ke langit, maka akan kami palingkan engkau ke kiblat yang engkau senangi. Maka hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram, dan di mana saja engkau berada hadapkanlah wajahmu ke arah itu. Dan sesungguhnya orang-orang yang diberi kitab Taurat dan Injil tahu bahwa pemindahan kiblat itu adalah kebenaran dari Tuhan mereka, dan Allah tidak lengah terhadap apa yang mereka kerjakan. Walain ataital ladzina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd walain ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka minal ilmi innaka idzal laminaz zalimin. Walain ataitalan, wallahi demi Allah lan demi yakti lamun nekani sira alladzina ing wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina alkitab yang kitab kulli ayating kelawan nggawa sekabehane pertondo mata bi mongko ora bakal anut sapa alladzina utu kitab kiblataka ing kiblat sira wa ma'ang talan ya ora ana sapa sira kubitabiin kang anut kiblate alladzina wa ma ba'dun ora ana sapa setengah alladzina utul kitab iku pitak bin anut pitak kiblat abal ing kiblate setengah kang meneh walari tapatan lamun anut sapa sira ahwahum ing pira-pira kekarepane alladzina mimba di maja ka sange sause mimba di maja sing sole teko ing sira menal ilmi ngene mimba di maja sange sause perkara jaka teko pemangka ing sira menal ilmi sangkang bayane sangka wahyu innaka sa'tun iki dan nalikane manut iku laminad dolimati golongane wong kang padha zalim. Dan walaupun engkau Muhammad memberikan semua ayat keterangan kepada orang-orang yang diberi kitab itu, mereka tidak akan mengikuti kitab kiblatmu, dan engkau pun tidak akan mengikuti kiblat mereka. Sebagian mereka tidak akan mengikuti kiblat sebagian yang lain. Dan jika engkau mengikuti keinginan mereka setelah sampai ilmu kepadamu, niscaya engkau termasuk orang yang zalim.
Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqam minhum la yaktumunal haqqa wa hum ya'lamun. Alladzina te wong akeh atainahum kang wis paring sapa ingsun ing alladzina alkitab ing kitab iku ya'rifuna padha weruh sapa alladzina ing Muhammad kama ya'rifuna kaya oleh kenal kaya weruh sapa alladzina abna'ahum ing pira-pira anak alladzina. Wa inna fariqan sak temene pantan minhum kang sange alladzina iku layak tumuna yakti padha ngumpetaken sapa alladzina hak ing hak sifate Muhammad wa hum utawi fariqan iku ya lamun ngerti sapa fariqan. Orang-orang yang telah kami beri kitab Taurat dan Injil mengenal Muhammad seperti mereka mengenal anak-anak mereka sendiri. Sesungguhnya sebagian mereka pasti menyembunyikan kebenaran padahal mereka mengetahuinya. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Al-haqqu ta hak iku min rabbika saka pangeran sira fala takunanna moko aja ana temen sira iku minal mumtarin saka golongan wong kang padha mamang kabeh. Kebenaran itu dari Tuhanmu, maka janganlah sekali-kali engkau Muhammad termasuk orang-orang yang ragu. Walikulli wajhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'a innallaha ala kulli syai'in qadir. Walikullin lan iku kadhe saben suwiji minal umam saka umat-umat wajhatun tawi kiblat arah wa kang utawi kulun iku muwalliha kang madhep ing wijhah fastabiqu mongko padha agege sira al khairati ing pira-pira kebagusan aina mataku nang dalem ndi nggon ana sira kabeh yakti mongko nekane bikum lan sira sapa Allah Gusti Allah jamin halis kabehane innallaha satene Allah ala kulli syai'in ing ngatasé saben siku kadur kang kuwasa. Dan setiap umat mempunyai kiblat yang dia menghadap kepadanya, maka berlomba-lombalah kamu dalam kebaikan di mana saja kamu berada, pasti Allah akan mengumpulkan kamu semuanya. Sungguh Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa innahu lal haqqu min rabbik wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Wa min haitsu kharajta lan ing saking ndi panggonan metu sira fawali mongko ngadhepno sira wajaka ing awak sira syatrul masjidil haram ing arah-are masjidil haram. Wa inna lan satene masjidil haram iku lal haqu yektine kang hak rabbika sangka pangeran sira wa mallo lan ora nete alaiku bi ghafil kang lali amma saking barang tak malu kang lakoni sira kabeh ing mang. Dan dari manapun engkau Muhammad keluar, hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Sesungguhnya itu benar-benar ketentuan dari Tuhanmu. Allah tidak lengah terhadap apa yang kamu kerjakan. Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrahu li'alla yakuna lin-nasi 'alaikum hujjatun illa alladziina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni wa liutimma ni'mati 'alaikum wa la'allakum tahtadun. Wa min haitsu kharajta lan saking di panggonan metu sira fawali mongko ngadhepno sira wajah sira awak sira syatrul masjidil haram ing arah-arahe Masjidil Haram. Wa haitsu makuntum lan ing dalem dinggon tinemu sira fawalu mongko madhepno sira wujuhakum ing wajah sira kabeh syatra ing arahe Masjidil Haram li alla yakuna supaya yen ta ora ana iku linasi kadhe menungso tegese Yahudi alaikum larak ing sira kabeh apa hujat bantah madhep kiblat ilal ladina kejabung akeh zalamu kang padha zalim sapa alladina minhum sangkon nas. Fala takhshawhum mongko aja wedi sira kabeh alladzina wakhshawni wedi sira ing ingsun wal utima lan krana are nyampurnake ingsun nikmate nemat ingsun alaikum ing atas sira kabeh wala alakum lan supaya ana sira kabeh kutahdatu oleh pituduh sapa sira kabeh. Dan dari manapun engkau Muhammad keluar, maka hadapkan wajahmu ke arah Masjidil Haram, dan di mana saya berada maka hadapkan wajahmu ke arah itu agar tidak ada alasan bagi manusia untuk menentangmu kecuali orang-orang yang zalim di antara mereka. Janganlah kamu takut kepada mereka, tetapi takutlah kepadaku agar aku sempurnakan nikmatku kepadamu dan agar kamu mendapat petunjuk.